Saged ketinggalan gitu sih. Aman. Bu dokter berarti aman, nggih. Nggih. Menika senajan kula mboten wonten keprajuritan keraton namun menika seratan saking kelopaan dipun dawuhi dening pengurus kula matur bab menika. Nggih, masing-masing dados judulipun prajurit keraton Yogyakarta. Dados prajurit keraton Yogyakarta menika menawi kita berbicara mengenai prajurit keraton menika mboten saged uwal saking riwayat berdirinya keraton Yogyakarta. Kula sampun-sampun yen pangapunten awet kados kathah ingkang nem-nem amargi menawi kula wani cara Jawi ingkang anu mesti rumeng lajengan. Menika saking mboten saged uwal tidak bisa lepas dari kita membicarakan Pangeran Mangkubumi. Lah Pangeran Mangkubumi menika ingkang sakmake jumeneng nata dados penjalan dalem nata sinurus pisan menika seorang prajurit sanes seorang kapiten amargi pedangipun boten panjang agemipun tombak. Menika tasih wonten Kraton Kartosura menika lajeng bedah geger pecina boyongan wonten Surakarta zaman nalika semanten ingkang jumeneng kang rakanipun Pakubono kalih. Dados sinuwun Pakubono kalih menika tasih Mataram. Mboten kok Surakarta, namung Pakubono kalih menika tasih Mataram lan jumenengipun ing Kraton Surakarta margi Kraton Kartosura. Dados sumeng wonten penggalian bilih kraton menika sampun pun broki mangsa yang sudah pernah diserbu oleh musuh menika sampun kecaran wahyu. Mila kraton mesti pindah rumena mila saking zaman Mataram mawon sapane mboten dumugi mriki sampun kaping gangsal pindahipun. Pisan wonten Kota Gedhe, lajeng pindah wonten Kerto, pindah wonten Pleret, Kartosura, Surakarta pecah dados Yojo kaliyan Surakarta. Dados setidaknya dari sejak zaman Mataram wiwit 1786 dumugi 1750 gangsal menika ya namung 200 tahun menika 5 kali pergantian perpindahan keraton. Nah mesinipun geger sepai 1812 keraton Yojo pun broki mengsah menika menawi miturut catatan rumiyin ingkang kagem paugeran lami menika nggih kedahipun pindah. Amargi sampun pun kecaran wahyu. Namung estunipun kecaran wahyuna boten kok wahyu kesan kaliyan Sumar menika boten. Namung wahyu menika amargi keratonnya sampun dipun mangertosi titik-titik kelemahanipun. Nggih, kula matur malih. Lah menika mila kula menawi dongeng lajeng dangu mboten kula atesi. Dados Pangeran Mangkubumi menika seorang kesatria sanes Gajah Hitam. Kesatria yang mugi kagungan kemampuan berperang. Lah menika mergi konflik internal wonten Kraton Mataram Surakarta menika lajeng lolos medal saking kraton menika lajeng dipun sengkuyung dening pendherekipun. Lah menika awal mulanipun wontenipun prajurit keraton menika saking wontenipun pendherek-pendherek menika. Dados prajurit keraton ingkang wonten menika boten pun bayangaken kados TNI militer ngaten boten sama sekali bukan. Dados menika namung milisi rakyat yang umumipun ingkang kathah menika minangka petani. Amargi rumiyin perang menika hanya dilakukan pada musim kemarau. Karena pada musim penghujan mereka kembali bercocok tanam. Nah menika nembe dipun gladi secara kemiliteran namun nggih temtu kemawon boten kados wonten akmil ngaten boten namung nggih keterampilan-keterampilan keprajuritan ingkang umum kemawon. Lah menika ingkang lajeng dipun sengkuyung dening para pendherekipun. Menika mangke nuwuhaken wontenipun watak satriya nyawiji greget sengguh lan ora mingguh menika. Nah sunipun wonten joget Mataram. Nah menika namung menika nggih lajeng menika ing sedaya sendi kehidupan kawula Yogyakarta menika dipun cepengi. Monggo Mas Wik lajeng.
Miturut Kamas Jatiningrat utawi Kamas Sirun badhe geger Diponegoro menika utawi kasebat perang Jawa menika dados kondisi dumugi masa pemerintahan Sri Sultan Hamengkubuwono II dumugi saking 1750 gangsal dumugi Juni 1812 Juni 1812 kekuatan militer Kesultanan Yogyakarta menika miturut Riklef menika ing tanah Jawi kekuatanipun paling pinunjul. Keraton Pundhite mawon kawon secara militer. Namun mergi boten wonten kesatuan nalika badhe geger Sepai menika lajeng kawon perang Keraton Ngayodya pun sebu bala tentara Sepai Rekres menika boten wonten setunggal dinten tanggal 12 Juni 1812 menika. Lah menika Keraton Ngayodya jebol Sinun kaping kalih dipun boyong wonten karesidenan utawi wonten sakmenika dados Gedung Agung pun lucuti sedaya menika. Lah badhe menika Sinun kaping 3 pun jumenengken. Menika hal pertama yang dilakukan oleh Raffles menika membuat kontrak politik perjanjian pengurangan jumlah prajurit keraton. Dados prajurit keraton menika bukunipun Pangeran Diponegoro Kuasa Ramalan menika Pangeran Diponegoro nate ngawontenaken gladen nalika jaman Sinun sepisan menika arah-arahan saking alun-alun lajeng gelar pasukan menika wonten Pesanggeran Reja Winangun menika tindak Reja Winangun mriki sawetan Gembira Loka menika saking izin dumugi siang menika mboten kirang saking gangsal 12.000 prajurit wekdal semanten. Namung badhe geger Sepai menika Hamengkubuwono III dipaksa untuk menandatangani perjanjian pengurangan jumlah personel maupun fungsi prajurit. Menika ingkang sepisan. Lajeng badhe perang Diponegoro 1813 menika Keraton Jogja ugi kaping gangsal Sinun kaping gangsal menandatangani malih perjanjian pengurangan ingkang sampun kirangi fungsi maupun jumlah tasih pun longi malih. Namung kaping gangsal tasih kagungan lajeng memberikan inovasi dados prajurit keraton maunipun menika ingkang bentenaken setunggal bergodo tapi setunggal kesatuan lan kesatuan sanesipun boten kok agemanipun pengangge kostum. Kostumipun sami sedaya. Ingkang bentenaken genderanipun. Nah, nembe nalika jaman pemerintahan kaping gangsal menika nembe wontenipun busana, alat musik, gending-gending prajurit, senjata lan sakiturutipun menika jaman kaping gangsal. Monggo Mas. Nah, menika wingi ingkang wonten dumugi saking pembentukan kembali prajurit Keraton Bergodo menika tahun 17 setunggal. Menika embrionipun awal mulanipun menika dados rumiyin nalika Orde Lama menika menawi peringatan 17 Agustus utawi peringatan kemerdekaan menawi ingkang sampun miyos nalika wingi tahun 50-an tapi tahun 60-an menika kemutan menika setiap peringatan 17 menika mesti setiap kampung menika ngandhalaken arah-arahan. Lah menika kalau semanten saking Kampung Ngasem, rukun Kampung Ngasem menika ngandhalaken arah-arahan awujud prajurit keraton. Lah prajurit sepisan ingkang pun munculaken namung menika sanes prajurit dados namung warga masyarakat ingkang nderek nyengkuyung supados meriah ngaten menika. Menika prajurit Daeng yen ngapunten kula mboten mawi pointer. Menika prajurit Daeng tengah menika. Dados menika kostumipun namung lengan baju lengan panjang warna putih, celana panjang warna putih. Menika paling ringkes. Lah beritipun ngagem napa? Ngagem kertas minyak.
Amargi sanesipun angel menika zaman semanten lajeng kagem kertas minyak pun lem mawi kanji. Menika kagem kirap. Namung jeng mergi namung mawi kanji, kirap bener ngaten menika kathah ingkang wonten mergi kenging wiwe utawi keringet menika lajeng sami tetel. Menika dongenipun ingkang sampun menangi zaman semanten. Menangi. Nah menika, saking mriku menika lajeng Raden Mas Herjun, Bendoro Raden Mas Herjun Darpito minangka salah setunggal tokoh pemuda ingkang asem menika lajeng monjuk wonten Bapak Dalem. Bendoro Raden Mas Herjun Darpito menika sakmenika ingkang jumeneng nata dados Kanjeng Sinun kaping 12 menika monjuk wonten kaping 9. Nyuwun parilah menawi wonten dados keparengipun menika prajurit menika ingkang wontenipun namung arak-arakan dipun lembagaken. Lajeng pun paringi parilah. Namun menika nggih kasunyatan boten gampil. Amargi menika tasih tidak berselang lama saking sebuah peristiwa kelam yang pernah kita alami menika G30S. Menika pemerintah Jakarta menika mencurigai iki kok prajurit kok ana apa kok dipersenjata iki gak ana apa ya ngaten menika. Menika nanti kedadosan. Nah, menika kalau semanten senjata ingkang pun nanggih kemawon namung saking bambu. Dados kados bambu lajeng pun damel kados ceplokan ngaten menika namung kagem arah-arahan menika. Menika pertama kali. Lajeng badhe menika setelah mendapatkan izin oleh B9 wontenipun bergodhong namung sekawan bergodho kalau semanten. Salah setunggal tugas pertama yang diemban oleh prajurit sekawan bergodhong dados bergodhong saking tembung brigade menika 4 kesatuan menika salah setunggalipun Daeng lan ugi Nyutra minangka pemimpin sepisanan bergodhong Nyutra tapi Panji ingkang sebat Panji menika Kamas Candroyono menika para semanten tasih SMA ngendikanipun menika minangka panjinipun. Nah menika tugas pertama menika menyambut kunjungan Ratu Yuliana wonten kraton. Nah badhe menika mergi respon positif sae menika setiap saat bergodhong menika pun tambah dados dumugi taun 2021 menika wonten sedasa bergodhong. Nggih menika Wirabraja utawi umum nyebat Lombok Abang amargi topinipun menika kados model Lombokan menika Lombok Abrit menika lajeng 40 menika lurik Jogokarya menika ugi lurik lajeng badhe Nun Sewu Wirabraja Daeng rumiyin menika lajeng 40 Jogokarya badhe menika lajeng Prawiratama Cemeng 6 Nyutra nika wonten kalih Nyutra Abrit kaliyan Nyutra Jene Nyutra Cemeng lajeng badhe menika Ketanggung wonten mriki mboten wonten fotonipun mangke wonten wingking lajeng Mantri Jero Bugis pojok tengen lajeng Surakarsa menika bergodhong prajurit Bugis menika minangka prajurit penjaga rumah dinas Pepatih Dalem Kepatihan. Wontene menawi prajurit Surakarsa wonten rumah dinas Putra Mahkota menika wonten dalam Kadipaten utawi kaprah nyebatipun Dalem Mangkubumen. Monggo Mas, lajeng. Nah menika saking kiwa minggil menika Wirabraja lajeng Daeng 40 menika Jogokarya menika foto wonten Kamandungan Kidul utawi Mandungan latar belakangipun sasana inggil menika lajeng Prawiratama Nyutra Ketanggung Mantri Jero lan Nangasram menika ingkang unik sakmenika menika prajurit Mantri Jero utawi Nangasram menika mandhap saking Stinggil wonten pagelaran menika lajeng mawi beksa tayungan. Nah, beksa tayungan menika. Nggih, monggo Mas. Menika ingkang kiwa menika Bugis, ingkang teken menika Surakarsa.
Lajeng. Nah, menika wonten malih ingkang nalika taun dal kepengker mulut taun dal menika wingi bulan September taun 2000 menika dipun wonteni malih dening Kanjeng Pangeran Haryo Notonegoro pengageng keprajuritan menika wonten sekawan bergodo malih. Injih menika bergodo prajurit Esri Langenkusuma menika. Nah dados menika rumiyin prajurit ingkang nate wonten dumugi masa pemerintahan Hamengkubuwana II. Namung nalika semanten menika salah satu perjanjian ingkang dipun paksakan dening Rakyat kaya kalawau kula matur. Menika dipun icali. Amargi prajurit wanita menika tumrapipun kolonial Inggris utawi mliginipun Inggris menika ngewetaken utawi ngewuhake karena satu prajurit Inggris menika gugur amargi pun pejahi kalian Langenkusuma menika. Mbok menawi ngaten aja bapak-bapak dados piyantun putri menika kok nek dilus kok jebul nyelakani mateni nenek tak kasar kok wong wedok kok nek lajeng tinimbang mangke ngaten menika kok terus-terus lajeng pun dicari. Ngaten menika. Dados menika prajuritnya nanti wonten terakhir pada masa pemerintahan Hamengkubuwana II. Ingkang kondhang salah setunggalipun menawi panjenengan nate pirsa menika ingkang dados komandanipun menika menawi tindak arah ngilen saking Yaja menika wonten Kota Wates menika wonten piyantun putri patung mboten piyantun putri nitih kuda menawi sopir-sopir angkot napa kena angkot mesti nyebatipun patung jaran tidak mengenal sosok yang naik kuda. Pirsa sinten menika? Nah, Nyi Ageng Serang no salah setunggal komandan prajurit Langenkusuma menika. Lajeng mergi maka semanten nate dados garwa calon HB2 dados HB2 sakderengipun jumeneng nata menika pernah memperistri Nyi Ageng Serang namun lajeng miturut dongeng bahwa Sultan itu tidak boleh memiliki istri dari keturunan Ki Ageng Sunan Kalijaga, nusawu saking Sunan Kalijaga mila lajeng berpisah. Mila mangke lajeng dados penderekipun salah setunggal panglimanipun Pangeran Diponegoro. Nah sakmenika panjinipun putranipun Mbak Danas Jeng Diara. Menika wonten foto mboten wonten menika. Menika salah setunggal ingkang menciptakan busana menika timipun menika wonten piyantun kalih menika Mbak Jiu kaliyan Mbak Nuk menika ingkang kaya napa tim menapa yasa busana menika. Ngaten to, Mbak? Nggih, lajeng prajurit Suranata menika wonten pengulon menika penganggenipun pethak-pethak. Lajeng prajurit Jager, Purwaraksa lan Miji Sumatmaja. Miji Sumatmaja menika inggil menika. Menika gambaripun sabet utawi pedang lan tameng. Monggo, lajeng. Nah menika, Suranata menika ijem kaliyan pethak-pethak ngaten menika. Menika rumiyin dongengipun salah satu dongeng ingkang nyebat bab prajurit Suranata menika nalika geger Pecina menika Kraton Kartosura pun serbu bala tentara Tionghoa pasukan kuning ingkang dipun pimpin dening Mas Garedi ingkang utawi Sunan Kuning menika pusaka-pusaka kraton menika gedhong pusakanya badhe pun rebat namun beberapa pusaka utama menika dipun selamatkan. Ingkang nyelametkan sinten? Menika nggih prajurit Suranata. Lah salah setunggal pusaka ingkang berhasil diselamatkan menika Kanjeng Ki Ageng Pleret. Menika ingkang mangkenipun pusaka ingkang pun beta dening asta dening kanca Suranata menika kepanggih kaliyan Pangeran Mangkubumi. Menika wonten mriku wonten dongeng Pangeran Mangkubumi dangu pusaka apa sing tak gawa menika lajeng ngaturaken menika lajeng mila Kanjeng Ki Ageng Pleret pusaka piandel Kraton Ngayogyakarta menika wontenipun menika dumugi wonten mriki
larah-larahipun tawi sejarah tawi riwayatipun mekaten. Dados nalika sedaya kraton sampun tentrem lajeng pindah Surakarta, pusaka menika boten kondur Kanjeng Ki Ageng Plerat menika. Amargi tasih pun simpen dening Pangeran Mangkubumi wonten dalem Mangkubumen menika boten Mangkubumen mriki. Nggih, menika bergada prajurit Jager menika. Jager menika saking basa Landi. Mbok menawi ingkang pirsa basa Landi, Jager menika miturut dongengipun kok basa tegesipun pemburu. Dados menika saking pemburu. Lanunipun boten gadah gendera. Menawi genderana kados klebet utawi dwaja, namung menawi Jager menika boten gadah klebet. Monggo. Nah menika susunan kepangkatan prajurit menika manggala yuda utawi umumipun nyebat menawi kina menika kumendang utawi wedana ageng prajurit. Mila rumiyin wonten kampung kumendangan, boten rumiyin sakmenika nggih tasih menika kumendang utawi wedana ageng prajurit menika pungkasan terakhir menika jaman kaping 9 menika dipun asta Kanjeng Pangeran Harya Cakraningrat. Dados 3 kedudukan abdi dalem tertinggi wonten keraton menika wonten 3. Setunggal pepatih dalem, kalih kiai pengulu, 3 komendam prajurit. Dados menika yang memiliki kedudukan paling tinggi menika. Pepatih menika urusan administrasi, komendam prajuritnya urusan militer keamanan, lajeng bab paugeran tata pranatan ing urusanipun kaliyan agami menika dening kiai pengulu. Menika 3 jabatan tertinggi untuk abdi dalem menika. Nah, ngambali malih Kanjeng Pangeran Harya Cakraningrat menika sinten? Menika wonten iki wonten wayahipun menika nggih wonten mriki ngagem bacis. Menika wayahipun Mas Pinten menika. Menika Panglima terakhir masa pemerintahan Habis 9. Keng napa kula matur, amargi nalika ngajengaken Jepang mlebet wonten menjelang Perang Dunia Kedua, Perang Asia Timur, menika kaping 9 tahun 1971 utawi menjelang 42. Menika secara rahasia menika bibaraken prajurit keraton. Dados beliau sampun mireng saking radio siaran BBC menawi Jepang sampun menyerbu Pearl Harbor. Lan akhiripun mireng menawi Jepangnya sampun dumugi Filipina. Beliau kagungan penggalian nek ora suwe meneh Jepang mesti tekan tanah Jawa, mesti mlebu ning keraton tekan kene. Nah saestu supados menika nek wong perang iki mesti butuhe prajurit. Mila supados mboten kedadosan menika secara menapa nggih kontroversial kula matur. Amargi menika mboten wonten ingkang mangertos kebijakan beliau, keputusan beliau untuk menika secara rahasia menika prajurit keraton dipun bibaraken. Nggih menawi gambaranipun sak menika tiba-tiba Presiden Prabowo membubarkan TNI. Wong damel MBG mawon gegeran apa malih damel bibaraken ngaten. Lah menika lajeng kala semanten menika sampun surake ngakathah bilih amargi non sewu menika mboten kok ngono. Dados kaping 9 menika mendapat tantangan wekdal semanten mila nalika awal pemerintahan menika capipun anak londo. Amargi wiwit yuswa gangsal taun dumugi kondur jumeneng nata menika mboten nate srawung kaliyan tiyang Jawi. Gangsal taun pun kosken wonten Bintaran. Lajeng menggah lajeng SMP wonten Semarang, pindah Bandung, lajeng wonten Leiden. Sama sekali tidak srawung. Dados nalika beliau kemudian memutuskan untuk membubarkan prajurit menika tiyang iki mboten saged membaca alur pikiran beliau. Penggalian beliau kagungan penggalian ngaten menika. Iki kok nganti prajurit dibubarkan, namung mboten mem-PHK prajurit boten, namung bibaraken.
Dados prajurit iki nggadahi kemampuan dipun papanken wonten kawedanan tepas masing-masing. Nah menika kula matur mila lajeng kenging menapa prajurit keraton menika ical saking struktur keabdidaleman keraton wekdal semanten amargi menika. Lan saestu nalika Jepang sepisanan dateng tiba di Jawa lajeng mlebet wonten keraton, hal pertama yang ditanyakan oleh Jepang kepada B9 adalah prajurit keraton. Beliau menjawab bahwa saya sudah tidak punya prajurit. Ngaten. Kok biar itu orang yang saya terima, oh itu leluhur saya. Namun untuk senjata, menika kalau semanten keraton tasih kagungan 900 sekian pucuk senapan merek Bumon pedalan Belgia. Menika yang akhirnya disita Jepang untuk kepentingan perang menika. Nggih, niku sekedhik kirang sekawan menit. Nah, sakandhapipun wonten Pandega, wonten Panji Lurah, Dwajadara menika orang yang bertugas memegang bendera. Pulier Nopor Bemester Wiro menika Sersan Mayor pangkatipun. Menika wonten barisanipun wonten sakwingking dwaja tapi gendera menika. Lajeng Sersan Pengamping menika menawi baris wonten sakiwa tengenipun gendera. Lajeng Sersan utawi Raweda jajar prajurit menika paling pangkat rendah. Monggo Mas. Nah menika dados setiap prajurit menika nggadahi kalih gending lampah mars, lampah cepet dan lampah macak utawi lampah defile. Menika masing-masing bergota gadah kalih menika kalih gending menika keperluanipun berbeda-beda. Nggih. Monggo. Nah menika gending hormat. Dados gending hormat menika wonten hormat ageng menika namung mligi kagem sinuwun Kanjeng Sinuwun hormat ageng. Lajeng hormat alit menika menapa gending pakurmatan tumrap sosok yang ada statusnya wonten sakandhapipun beliau sinuwun. Lajeng hormat manggala kepada menapa panglima pasukan keraton. Lajeng gending beganjar biasanipun ngiringi kagem menapa paminipun penghargaan menapa menika saged pun agem. Lajeng gending tembang tenara menika untuk menawi badhe grebeg menika untuk menyiapkan pasukannya mesti mami musik menika. Tegesipun ya begitu personel prajurit mendengar itu dimainkan artinya sudah mulai mereka toto baris menyiapkan segala sesuatunya. Lajeng nah menika foto zaman ngersa dalem kaping 7 menika grebeg ingkang pun foto dening Kasihan Sepas. Dados grebeg menika wonten 3, menika grebeg Sawal memperingati kami sak menawi kina nyebatipun grebeg Poso amargi menika memperingati berakhirnya bulan Ramadan. Jatuh pada tanggal 1 Sawal, grebeg besar Idul Adha lan grebeg mulut menika 12 mulut. Nggih. Nah menika rute yang dilalui prajurit menika wonten Regadana Pratawa dados saking Kamandungan Kidul, Ngaler, Magangan, mlebet Plataran Kedaton, dumugi Sulmangati, Kamandungan Ler utawi Keben, Sitinggil, minggah Sitinggil, medhak Pagelaran, alon-alon lor dumugi Masjid Gede. Anake waksoripun jalur yang sebaliknya. Menika lokasi-lokasinipun. Nggih. Menika terakhir Masjid Gede. Sampun. Pas jam 09.00 Mas. Kula ngaten pangapunten kirang langkungipun saged kulaturaken wabillahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.